Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wonten mriki badhe nyarusaken lakon pewayangan kanthi irah-irahan Gatotkaca gugur. Saderengipun kula matur ing mbok bilih kathah atur kula ingkang kirang ranani wonten ing panggalih panjenengan sami, kula nyuwun agunging pangapunten. Srengenginipun sampun angslup lan midherek aturan perang kedah dipun pungkasi, ananging boten mangertos kenging menapa Kurawa nglanggar aturan kala wau lan ngintun Adipati Karna dhateng tendhanipun Pandhawa. Adipati Karna lajeng mbrobos lan ngancurake pasukan Pandhawa. Lajeng Sri Kresna nyuwun Gatotkaca kangge majeng nglawan Adipati Karna. Gatotkaca nderek dawuhipun Raja Dwarawati kala wau. Gatotkaca dados mungsuh ingkang kiyat nglawan Adipati Karna, ingkang kebal saking dedamel kasebat. Prabu Duryudana mutawatosi nasib prajuritipun bilih Gatotkaca murka. Prabu Duryudana nyuwun dhateng Adipati Karna supados ginakaken dedamel pamungkasipun, inggih menika dedamel Kuntawijaya. Ananging Adipati Karna nolak amargi dedamel Kuntawijaya kala wau badhe dipun ginakaken nalika perang kalawan Arjuna. Lajeng Gatotkaca ingkang sumerdikdaya dedamel menika lajeng Gatotkaca mabur wonten nginggil. Dedamel Kuntawijaya ingkang dipun ginakaken Adipati Karna boten dumugi dhateng Gatotkaca ingkang saweg mabur wonten ing angkasa. Wonten angkasa wonten Kala Bendana. Kala Bendana kala wau nyamber Kuntawijaya lan neruske lesate. Kuntawijaya lajeng nusuk puser Gatotkaca ingkang inggih menika papan warangka dedamel Kuntawijaya ingkang nyawiji kalian badan Gatotkaca wanci tasih bayi. Badan Gatotkaca badhe nibani kreta Adipati Karna. Adipati Karna ingkang sumerep tibanipun Gatotkaca, lajeng Adipati Karna enggal mlompat saking kretanipun. Guguripun Gatotkaca dados kabar bingah kangge Kurawa. Wonten sanes para Pandhawa nandhang kasisahan amargi Gatotkaca gugur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.